saking suci-suci wa anna lillahi mongko utawi hukumi ma iku lillahi sedune iku tetep kadhe Allah humusahu ana saperlimane ma yakmuru hale merentah sapa Allah iki ing dalem humus sya'akan kelawan ngersakaken kelawan barang kang ngersakaken sapa Allah wali rasuli lan marang utusane Allah wali kurba lan marang wong kang duweni kefamilian saking Kanjeng Nabi korobatin Nabi sallallahu alaihi wasallam tegese familine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min Bani Hasyimin saking kaum Bani Hasyim wa Banil Muthalib lan keturunane Sayyidina Muthalib waliyata malan pira-pira bocah yatim atfalil muslimina tegese pira-pira bocah cilike wong Islam alladzina halaka kamus mati sapa abahum pira-pira bapake ladina wa hum utawi ladina iku fuqaraku padha fakir kabeh wal masakina lan wong miskin jawil hajati wong kang anduweni hajat minal muslimina saking pira-pira hale tetep saking pira-pira wong Islam wa bani sabili lan wong kang dadi anake dalan al mungkoti tegese wong kang pegot fi safarihi ing dalem lumone al mungkoti minal muslimina saking pira-pira wong Islam ayyastahiku tegese ngahaihu ing humus sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal asnaful arba'atu lan pira-pira wernane kang papat alama ing ngatasi barang kana kang ana sapa Kanjeng Nabi ana iku yaksimu bagi-bagi sapa Kanjeng Nabi ing ma min annalikuli humusahu bayan setuhune iku tetep kadhe saben-saben siji humusal humusu ana seperlimone para liman wal ahmasu utawi pira-pira perliman al arba tukang papat al bahya tukang keri-keri iku liwanina iku tetep kadhe wong-wong kang jarah ing kuntum lamun ana sira kabeh ana iku amantum iman sapa sira kabeh billahi kelawan Allah Pak lamu mongko weruh sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono ketetepan wa malan barang utawi silafat ma iku adfun ala Allah den atopaken ing atase lafaz Allah anzalna kang nurunaken sapa ingsun Allah ala abdina ing atase kawula ingsun Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minal malaikati bayane saking pira-pira malaikat wal ayati lan pira-pira ayat yaumal furqan ing dalem dinane pemisahan ayyauma badrin fariqo tegese dinane perang Badar kang misahaken bainal haqi ing dalem antarane perkara kang hak wal batil lan perkara kang batal yaumal taqul jam'an ing dalem dinane campuh apa golongan loro al muslimuna yaiku wong Islam wal kufaru lan wong kafir wallahu utawi Allah ta'ala kulli syai'in matase saben-saben suci iku qadirun kuwasa wa min ulan iku setengah saking syai'in iku nasrukum utawi nulungi sira kabeh matillah iku sartane sedhidhe sira kabeh wa kasrotihim lan
wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa rabbil alamin. Allahumma kaiman taimam yakna syukur wal manwasiya wal sana lagi roh abatan bala syukur wal tansulika umrun tawila. Allahumma jalna wa la tanama jamatina dhurriyatina min ahli al-ilmi wal khair wa la tajalna wa ya malik